ana ndi papane Bandayuda metu tengah gelanggang payudan ora nganti ganti dina tak dadar kapal kamu nyuwun pangestu Sinambu Ndorowati kula milangkani pamundhutipun ingkang raka inggih nderekaken kaluhuran aja nyulayani jajenggal budal Drun sebet biar bauto Eca Dewi Bal pangandika nata Ndorowati memah Prabu Baladewa dipun midhangetaken para kadang sentana dupi Prabu Baladewa midhanget aturnya nata Ndorowati njegrek yayah Tugu Sinukarta tugu barang kang ora isa obah Sinukarta rinengga-rengga cinawi-cawi dumugi semanten sabdanira Sang Nata kaya kena cobaning Bathara nglenggahi tri pandurat tri telu pandurat pengendikan antawis tigang wanda datan kemedar ladi kesaru geger horking Pasé Banjawi ingkang dadosaken geger horking Pasé Banjawi sawanipun Narendra gagah pideksa dupi sampun saged stinggil Binatarata sigra netepaken agemnya jamang memah sumping ngedhedheraken kunca ngusap gumbala nguglengaken wangkingan seblak sampur mulat kanan mulat kiring mancas tinggil Binatarata ndadosaken hal kang sami urasan kanca ana dayu ya Lumarat caraka kang nembe prapta tinata trap silan nira alonte nira tata lenggah mung ngarsaning Narendra tumando
yun mangarso tanono kuciwara ras Iwang Sukmana sasmintaning sun hungbono langgeng Koko Prabu Baladewa. Apa Yayi? Wonten Narendra gagah wideksa rawuh wonten negari Ndwarawati. Aja nganti kadaluwarsa enggal keparenga Yayi ngacarani. Inggih Koko Prabu. Mangkita kisana ingkang nembe rawuh. Sampun ngantos kula winastan tumambuh kasunyatanipun kula dereng nate gambuh keparenga kula nila krami panjenengan nika Narendra pundi tuwin sinten jejulukipun Yes Tungkara jagat manik raja dewaku kepasang yogya bilih diwaji mundhut priksa dhumateng dasar kula Amun tanpa werni kula menika ugi jejering Narendra negari Ngloka Segara ingkang kula lenggahi. Dene jejuluk kula ing sampun sudi mestani kula Prabu Sudirgapati. Prabu Sudirgapati. Lho. Raharja rawuh wonten negari Ndwarawati. Lho. Pangestunipun diwaji mboten mangke sambikala. Bawanipun sampun-sampun tampi selenggah keparenga kula nyuwun priksa menapa wigatosipun rawuh wonten negari Ndwarawati semu sumengka ing penggalih kepareng ngunjuk atur ngersa dalem diwaji 1000 lepat atur kula nyuwun gunging pangaksama inggih sowan kula ngersa dalem diwaji Ndwarawati sepisan nyaosaken sembah pangabekti kula tampi kanthi gumbiraning manah ndungkap angka kalih katemta lampah kula piyambak mboten pisan kula kautus kadang kula sepuh Narendra Manik Ngimo Himantaka ingkang jejuluk Prabu Nirbita Netya Kamaca menika raja Gandharwa ingkang sekti mandraguna sowan kula kautus kadang kula sepuh Narendra Manik Ngimo Himantaka ingkang jejuluk Prabu Nirbita Netya Kamaca menika raja Gandharwa ingkang sekti mandraguna sowan kula ndikaaken nyaosaken taklih mun ngersanipun diwaji Ndwarawati kula tampi kanthi gumiraning manah yen mekaten panjenengan menika raja telukan sanes kula menika jenis raja telukan kalian Koko Prabu Niwatakaca karengkuh dados kadang Sinara Wadi mboten Sinara Wedi Sinara Wadi yelimrah saben antara mangsa kula nyaosaken bulu bekti utawi kula seba caos badhe ngendika yen ratu telukan lingsem pancen dasaripun kula ratu isinan mekaten kula lajengaken atur kula bilih sampun katampi sedaya atur kula wis wigatos kautus Koko Prabu Niwatakaca kula mados nyaosi prisa diwaji Ndwarawati negari Manik Ngimo Himantaka kelenggan menika ketaman pagebluk tumama dhateng para kewula alit negari Manik Ngimo Himantaka saged kula aturaken kewula alit negari Manik Ngimo Himantaka enjing saged sonten pecah sonten saged enjing dados bebayangan para among Narakisma sami lepat petanganipun
sampun kathah para pendhita, para tapa, para sarjana sujaning budi ingkang budi sarana. Nanging kawontenan sampun duwa saliring usada miwah sarana katitik sesakit pepejah mboten saya suda malah saya ngrebda. Koko Prabu Liwatakaca nampi sasmintaning Bathara badhe kalampah negari maniki Mantaka tata tentrem mboten ketang namung sak gebyaring tadhit kedah karawuhan Diwaji Ndarawati. Mila sowan kula menika ndikaaken nyuwun dhateng Diwaji kaparenga rawuh dhateng negari Manik Ngimai Mantaka nadyan to namung sak gebyaring tadhit bilih bulan keparing minangkani pamunduhipun Koko Prabu Liwatakaca kagungan pamundhut titian menapa mundhut titian kuda ingkang sae dirada ingkang ageng menapa rata kencana saha mundhut bebingah menapa Mas Picis Raja Brana peni raja peni guru bakal guru dadi mboten bariku jiwa Koko Prabu Liwatakaca ratu berbondo berdonya sinebat ratu brewu mblegedu bandane seprapatan jagat ratu menika menawi namung mutangaken sami-sami ratu menika saweg limrah nanging Koko Prabu Liwatakaca ratu mutangaken layanini blorong awit saking sugihipun mekaten cekap semanten atur kula Diwaji Iwang Sukmana sasmintaning sun bono langgeng bilih keparingipun Prabu Liwatakaca mekaten kelenggan menika kula dereng saged minangkani amargi Ndarawati ugi wonten perkawis ingkang kedah kula rampungaken menawi Ndarawati mangke sampun purna ing gati upaminipun lumampahing candra mboten katawengan hima sampun padhang trawangan kula badhe minangkani pamundhutipun ingkang Raka Prabu Liwatakaca lajeng pinten dinten tetanganipun nggih menawi saklebetipun Eka Warsa sampun tentrem kula sagah nanging yen dereng kula nggih kepeksa nyuwun wekdal Dwi Warsa Eka Warsa Dwi Warsa Eka wicalan siji Dwi kalih warsa taun setunggal taun duwin kalih taun inggih wah gedangun sanget Diwaji cobi kula aturi menggalih sowan kula dumugi Ndarawati menika nyipeng kula wonten telenging samudra setengah wulan piyambak kula aturi metang telas wuragan pinten menika lajeng sinten ingkang badhe nglintoni menawi Diwaji boten kepareng rawuh dhateng negari Manik Ngimai Mantaka kula kirang bejanipun dipun tigas jangga kula sumanggaaken Diwaji dupi kula raosaken pangandikanipun Diwaji menika namung awon sirnanipun nampel pikajengan kula kula menika dumugi Ndarawati mboten namung duta kengkenan nanging sampun duta ngrampungi kalenggan menika kula caosi mergi kalih kersa kula boyong menapa mboten yen kersa kula boyong monggo dinten menika kula dhereken mundhut nitih menapa nanging menawi sepisan dipun damel angel rembakipun agengipun penan waleh mboten kersa kula boyong dhateng Manik Ngimai Mantaka kula sumerep gumlari negari Ndarawati yen kula megar epek-epek kula tepak mawe epek-epek kula mboten ketinggal menawi kula kurda sak kedheping netra Ndarawati saged dados samudra dahana Jojo muntap sigra kinetap netra kocak ngundarandir Idep mangala cakra nektranya angatira
sumengko jejebang mawinga-winga mawengis Jagat Dewa Bathara Yayi Kresna kula Koko Prabu keparenga wanci tak suwun badhe kagem menapa arep tak kumangsuli raja iki Koko Prabu kula aturi enget ora perlu dilingke aku eling dhewe aku iku ora wong sing pinuju wuru mergo aku krungu ucape raja iki nek tak ampet ana ngrasa tak ndem ana batin getihku munggah yen nganti tekan sirah bisa aku mati dadakan mula legane atiku tak wangsuli nanging Koko Prabu sampun ngantos duka prayoga aku wis kedulungan Sudirgapati jenengmu sadurunge guneman akeh-akeh aku butuh mbagekke raharja tekamu piye pangestunipun mboten mangke sami kala benan kleres menapa kelayan Diwaji Ndorowati kowe durung ngerti inggih Kadang Tuwanata Ndorowati iki Narendra Mandura jagat ora gane papat ya aku Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Prabu Baladewa Prabu Balarama ya wonten wigatos menapa kowe matur nungsan Yayi Prabu Bathara Kresna Purwa Madya bisa tak rasake nanging tekan wekasan aku krungu ucapmu pangrasa kaya disebit-sebit talinganku ambekmu karo ngruda paripeksa Yayi Prabu mbok boyo kono negaramu iya ngerti yo kadange tuwa ana negara Ndorowati iki uga wenang rumeksa kami dagdaning Ndorowati sak isine Yayi Prabu Kresna dadi isine negara Ndorowati yen bareng boyong Yayi Prabu Ndorowati rembugan karo aku nadyan Yayi Prabu Kresna aku nrenggalangi ora kelakon bali entuk gawe kosok baline nadyan Yayi Prabu ora kersa ning nek aku ngrilake kelakon kowe bali entuk gawe yen mekaten kula kedharebaken lan Diwaji Mandura ya lajeng keparenga pendhan minangkani panuwun kula sinuwun Ndorowati kula boyong dhateng manik ngimai mantaka pilih pendhan marengaken mundhut pitumbasan menapa Mas Picis Rajabrana badhe kula sembadani aku ora butuh karo gebiaring Mas Picis Rajabrana kowe kelakon boyong adiku nek kowe bisa minangkani penjalukku kagungan pamungkin napa dudu gebiaring Mas Picis Rajabrana Yayi Prabu Kresna tak ijolke ludira setetes tegesipun yen kowe iso nyempal bauku ki wong neng gedhe bisa nengker janggaku tak rilake bauku Prabu Baladewa ngedekake sayembara perang babamu tak dadar dina iki ana ndi papaning Bandayuda metu tengah gelanggang Bayudan ora nganti ganti dina tak dadar kapal kamu nyuwun pangestu Sinambu Ndorowati kula minangkani pamundhutipun ingkang raka inggih nderekaken kaluhuran aja nyulayani janji kal budal drun Dimas Tyaki Nun
Arep ndak menyang endi? Menyat saka Plenggan tanpa pamit. Panjenipun badhe nututi raja menika wau. Badhe kula jotosi. Pun Kakang ora maido kewanteranmu. Ora maido kekendelanmu, nanging empanmu iku ora mapan. Iki ana Stinggil dudu papane wong Diya Diniya. Yen iki mau ora bisa tak kendelke kowe sida menyat saka Plenggan. Ora wurung dadi suraing jagat. Dianggep satriya ora ngerti Subasita, ngerti? Ngono ya ngono, ning aja kaya ngono. Ih, sewu lebat nyuwun pangaksama. Wis kebacut ora dadi apa, besok meneh aja tok baleni. Ya Istiaki, kula Kakang Udawa. Kedah inget binjang malih menika ngono ya ngono, ning aja sok ngono-ngono. Mboten prayogi. Mboten Stinggil kok ngono. Ngono ki ya ngono. Ning aja ngono-ngono. Kowe iki arep omong apa Kakang Udawa? Pancene badhe damel penerangan jebul teng pecodot. Yai Kresna kula. Katone Yai ndukani Setyaki ning sing krasa aku. Merga ingkang gendam-gendam raja iki mau pun Kakang. Nanging yen kula nglepataken Koko Prabu rak mboten wani, amargi Koko Prabu kadang kula sepuh. Wani kula namung ngengetaken. Minjang malih Koko Prabu yen wonten Stinggil sok sampun ndawahaken deduka dhateng sinten kemawon. Ngelingke karo menging ya padha wae ming siji tetembungane karo ngluputke. Ya ana luputku sing gedhe pangapuramu. Rene Kelenggan iki aku wis kebacut Diya Diniya. Sedilak coba kaprawirane. Duh Koko Prabu sanget ingkang rayi ngluhuraken asmanipun Koko Prabu. Sampun ngantos munduripun raja menika awit saking astanipun Koko Prabu. Keparing Koko Prabu maringaken dipun unduraken para kadang Sentana Ndarawati. Yen pancen keparinge Yayi mengkono mangsa bodho. Gatotkaca kula wonten dawuh. Ndarawati lagi ana baya jeneng sira kudu sabiyantu. Kawula ngestuaken dawuh. Koko Prabu anggenipun menggalih perkawis Yayi Arjuna kula dereng saged caos katerangan. Ing rayi sedya minggah sanggar pamujan meminta sing Bathara. Ya prayoga Yayi karya pinarak Jimang Yasuka pun Kakang nyuwun pamit metu njaba. Nderekaken kaluhuran Koko Prabu. Nadyaning putra Gatotkaca nyuwun pangestu. Nderekaken Koko Prabu Baladewa. Aja kurang prayitna rimbyat waja. Kanjeng Rama nadyaning putra Setyaka nyuwun pangestu. Nderekaken Koko Prabu Mandura. Ya Setyaka aja kurang duga prayoga. Nyuwun pangestu Koko Prabu ing rayi Setyaki. Nderekaken Koko Prabu Baladewa. Ya Setyaki aja kurang prayitna. Abdidal kepatihan nyuwun pangestu medal Jawi bidalaken para wadya ing Marasowan. Kakang Udawa, lho. ngati-ati aja kari duga-duga digawa. Kamu lho. Oh. Ditipurna sabdaning Rasangnata nglenggahi sabda Pendhita Ratu. Sabda pangandikan Pendhita temen Ratu gedhe panguwasane kinarya pratandha. Sabdaning Ratu sakwanda rata kula sak negara. Sabdaning Pandhita sakwanda tan kono wolawali pindha we Kresna tumameng Patra Seta. Kaparang sanata Jagundur Gedaton ginarebeg Sang Hyang Manggung Jati pating glebyar rengganing busana yayah panten binayang kari.